rene wong engko. Oke teman-teman, selamat malam dan selamat berbuka puasa. Kali ini kita buka puasa hari keberapa yo? Hari keberapa sih? Itu kan 18. 18 kok akeh men. Iki lho Minggu 18. Pokoknya hari kesekian kita buka puasa hari Minggu tanggal 9 April tahun 2023 ditemani sama bujuku dan JJ Jaya. Buat teman-teman yang mau buka puasa, mari kita berbuka. Buka puasa. Jagrake sing biru lho. Mbak nanti yang biru. Iki semangka. Kayak pembuka mulut, semangka. Alhamdulillah. Ini buat orang lain ya? Aku orang Jawa ya. Ya lah apa wong kok orang gowe. Aku banyak tahu sama roti. Buka. Buka. Tahu, tahu sama roti toh. Nek buka. Kau yang masuk kau. Lah ya lawe iku. Enggak ngotong-ngotong. Nanti mangan kok umek kae. Heran aku. Berbuka puasa. Ceplok ndele. Oke. Selamat berbuka puasa, saya tak foto. Belum mangan kok wis parek iki. Yo mangan. Apa kata? Kak wis Gak sembarang-barang. sembarang kok tip. Tawa-tawa no. Ini kok enak malah mau piye Mbak Yuli? Apa weh? Iki Wis pokoknya rahasia resep. ngono kuwi lho terusan nek ditakoni. Kuwi apa Earl Grey ta? Heeh. Earl Grey sing mbok gawe. Earl Grey 3. Apa iku? Ya teh. Teh susu. Teh Earl Grey. Ya Allah kurang 15 enggak 1000, OTW 1000 ya Allah 1000. Oh, Iki lho. oh alah. Ya wis ngono. Ngonteni ngono ya, Cik. Gawe ngono seneng ya. Aku orang tahu 1000 Mas dalam beberapa hari. Iki diingi loh 22 jam. Halo saudara-saudara, lagi buka puasa. Iki kok. Wajah jadi tutup iki ya. Apa wes akar ini. Nah, Apa iku Mbak? iki paene Mbok Diana yang nggowo. Oke, kewakian barang iki terus piye, darling? Kabeh kok umpel-umpel nek kene. Heran aku. Gak paham. Mana sampai gak tentu nah. Lah iya no. Terus dimakan gak diweki tempat. Milih iki. Ini nasi. Iki sprit. Enak. Enggak ketagihan, bakal ketagihan. Kok gowo sak botol. Tak jamin ketagihan. Kawakno sing mentah. Hah? Sing mentah. Enggak. Ora? Ora apa-apa kok. Aku lah nek koncone sih oke tapi nek dhewe ora. Lho malah enak dhewe. Enggak, Ayo diombe turu. enggak. Enggak, nek ngomong soalnya aneng aku ya ora utuh. Utuh. Enak. Enak. Buka Apa puasa. wae mboke? Hah? Wae mboke. Kok nggone Samsuipo. Oh, Aku dikawani. kenal ngene iki kok kono lho, Mas. Makanya aku delok iki wong ireng-ireng iki omenane ngene ya, jajal ae kei ora apa-apa. Kan kancane kono. Yo aja akeh do, segone le. Kok gaya. Sithik sik. Sik, Oh, sabar. digawani karo mereka. Wae. Itu Dipelajari. Apa? apa iki lho? 1 juta kuwi. Ya Allah kakean Mbak aku. Mosok sak meno kakean. Jan. Kakean. Iya tahu apa gak lupa tau jan iki arek-arek iki. Halo teman-teman, makan ya kita, makan bersama. Buka puasa Delok nang ditemani Mbak kene lho. JJ Jaya. Ki ayam goreng sih. Sambelnya enak ayam goreng, enak ayam geprek. No.
Terus piringku di sini. Pulangkan saja. Lah Mbok Dana, jare sembahyang nang Mbok Dana. Iya jam 7 tapi aku ngomong lek rene terus dhek engko Hah? arepe mrene. Oh. Berarti gak jare taman. Iya jarene aku ngenteni nang kene. Ya iya berarti gak di taman. Daling tolong dong, sayangku cintaku, awas panas. Lo panas aku mau ngene ngene ya. Kene kene. Gombal. Nggak gombal. Nah. Panas sih. Alah ora. Tiket yang ditawar. Ya, Ya wis kono. kene lho. Yo, kon jero yo kene. Oke. Ayam goreng apa ayam geprek? Ini menunya teman-teman ya. Di sini kita ada ayam Iki apa iki gelas sama kopi di sini. ayam goreng ya, ayam goreng dari dapur MJ. Memang karep iki dari kene dari kene. Sampeyan tak kayak iki ae. Ayam goreng. Ora kuat Iki kok. aku. Iki engko ditengok. Wah kira sambelnya pete enak gitu Mbak Yuni. Enak kabeh. Terus Dibonusi tempe. bonus tempe. Ini ayam geprek. Monggo ayam Itu geprek. pedes. Ketoke pedes. Mantap ini, menunya mantap sekali. Gus seneng aku. Oh sampean wis langganan iki to? Yo. Ini ayam geprek. Di kowe gak munyer-munyer ngono. Kenapa kok begitu ya? Saya heran sekali. Jalan nih. Iki mau saya nggak jalan berarti. Ini Selamat berbuka teman-teman ya. Monggo kita makan bersama. Untuk teman-teman yang sudah menonton silahkan komen di channel YouTube saya supaya kita bisa berbuka bersama. Bisa. Kurang diklo berarti. ya benar. Sampai udah nang adah lho. Oke, enak. Kayak apa? Iki kita anti pindah saya nggih makmu kono. Pas. Timak. Dhuwur kene lho. Ah, wis. Oke. Iki sik terus sementara tereliminasi dulu. Yang ini. Pengen muat ngene. Pas. Oh, wajahnya. Kapan wi? Saiki. Kok ora sinkron karo wajahku? Yo loading. Oh, wah. Jadi murah darane saiki, C. Nah, soalnya ketutupan aku. Kowe rada mundur. Gak iso, aku wis paling mundur iki. Maju. Yo gak iso, wis ben siki rada saiki. Nah, Wes, ini siap. Makan ya teman-teman, monggo. Kita menikmati makan. Mbok dia ra ya. Ya, paling jam 09.00 dan ibete mulai. Jangan jam 7 mantu sehari ini. Iki lalapannya. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai lalapan. Lalapan darling. Ben penak lancar ngisinya darling. sing. Mbak Dapur MC, terima kasih ya sudah menemani kita menunya setiap buka puasa. Wian, aku live. Tak bosan Terus ngene ya? Ya wis. Terus nek lambe yo kena to. Mau boleh lapak toilet mau apa? Jero. Nang toilet itu. Oh, wis benek. Enggak dibuka Ya, wes, sono. benek, benek. Ya wis. Ini masih enak jaremu iki. Woi. Iki to. Iya, aku seneng. Mbel- Bawang pedes loh. Pedes, Pedes iku. asli Hati-hati. pedes, ah. Asli pedes. Enak ayam goreng apa ayam geprek ya, darling? Enaknya aku mangan apa? Ayam jotos. Ayam jot. Wah, ke segone lek. Hah? Gak apa-apa lah. Panganan liyane ora payu iki engko nek segone sak men. Aku tak gawe tangan ada kemana. Iya, aku yang seneng ya tangan kok. Menarik sing DJ, ayam geprek apa ayam goreng? Ayam goreng kayak aneh. Goreng ya, oke, ya tak. Sambelnya gen njupuk. Terus sendoke gen njupuk sambel. Ya juga sendok cilik, sendok cilik. Iki enak sulit. Nah, iki. Ayo wis, sing ndi? Alon-alon lek. Yoi. Ora dicongkrak-congkrok. Buyan segone kafean iki. Kurang. Kurang kan tanduk. Biasa, Pak. Nek gak enak ganti iki ya nek. Ambil podo ya. Pedes asli Oh, kono. ini Pedes kok. Makane bojoku cuwocok ah.
Betty, wean. Eh? Kenapa? Betty, sambal senengamu. Iya, Betty Aji. Atut sekali. Tuh ya nak. Iki digeprek wae enak iki. Dipenyet nek lemper. Ayam enak ya bumbunya. Meresap. Coba. Sip. Cocok kok aku. Iki cantik iki. Kono kene. Jas, Kene, Mbak. kene. Jas. Jadi dikai kamera 8 malah bingung ah. Belajar kamera 8 ah. Emang sok pangan menu jos. Wes sama Wes, iki. Wes. Bumbune mau Wes. banget kok. Makan sepuasnya bersama Dapur MJ. Kanca-kancaku pada takon. Piye? Anu Mas Andro, iki karo Mbak Yuli piye to apane anu. Yuli apa Yuni? Yuni. Kalau Yuni TKW itu. Terus tak menjawab ya? Aku gak ngerti ya. Ya aku kapan wis bae engko ya. Kapan. Aku ora ngomong. Nek wis gak ngerti lo selesai ya. Jawabannya. Tapi ambune kaya Ada salah-salah omongan mending gak ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Ceplok bang. Apa? Gak apa-apa. Coba nek meja. Mas arek wae kan mesti aku tekan sampean to, Mas. Ya mergone ya samarku lek salah. Mong. Sambelnya enak ya, An? Nah, enak kabeh ketoke. Heeh. Sambelnya cocok. Petene ya enak jos deh. Pejan enggak, bojoku gak jajan pete. Aku wis sak pangan aku manis sithik ini. Sampeyan tak Iki dijajal. Bawang gak wani aku, pedes asli. Mercon ya. Aku jajal sambal kecap kok, Pian. Enak sekali. Nikmat. Ket mang gek lesu. Nyapa? Cek, Nyapa? Menunggu bojoku cek mangan. jam 3 mang. Menunggu apa? Dan bojoku mangan. Cek kan gak poso. Aku lek nahan lapar jane agak kuat. Emosi. Sing gak kuat itu nahan ngopi. Ngopi ya? Heeh. Mesti gliyeng-gliyeng. Ini tenan lek aku ngopi. Enggak main. Ngomongnya. Emang nang coba yuk. Jok mana nanti nang coba nanti. Jadi mau pesan ayam bakar. Ayam. Apa yang itu? Ayam goreng. Ayam goreng. Telepon JJ, telepon JJ. Tapi ben gak usah metu telepon JJ. Kok ngomong lepas. Kalau aku metu. Nyampe di deh. Kalian buka. Dimana nang lapangan ondang antung deh. Iyalah aku masih kuat nang McDonald ana wis aku beres. Enggak, murene. Ngenteni Mbok Diana paling yo ora sampe. Tekan saiki yo tekan sampe yo rene. Apa? Mbok Diana yo rene. Jarine jam 7. STW paling WA-an lali iki. Gak. Aku sama melek nang kene kok. Wis rene deh. Kebaro ben rene to. Biasanya cangkruk yang nang kene. Wedes ramun. Yo asli ya. Makanya Tanduk sego. bojoku paling cocok nek ngene dapur Tanduk sego. MC. Kak. Ora. Sik arep ngene iki. Nah aku cocok ayam bakare, soalnya tanpa sambel itu wis meresap. Oh. Heeh. Iki ngendi to, Mbak, anune? Nek ngarep KJRI kono lho. Enak. Ya enak. Lain. Mantap lah. Enak apa lesu? Aku sampean Enak apa lesu? enak. Enak ya enak. Aku juga seneng. Sampeyan aku tak pesen iki nek no. Sing cocok iki sak karo seleraku. Heeh. Setiap minggu kita pesen kayak gini. Masa? Walaupun gak entek yo, sampai petang dino karo bojoku yo panggah. Bener dipangan. Sitok karo sayur karo sambel. Wes ngono. Jadi dek menggawa akeh. Nek arek-arek gak mangan. Kita di Senin, Kadang di arek- Selasa, di Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu pokoknya. Pokoknya ketemu mingguan entek.
Kadang kan arek-arek rene mesti nggo panganan yo. Dadi kan mix campur, kan mesti nek sisa. Heeh. Ya dadi bojoku mangane blenderang nek dino biasa. Nah, Nah, beneran loh, anu bumbunya beneran meresap loh. Heeh. campur MJ. Satu lagi yang rasakan enak ada. Enak pol, nampal, sambelnya jos. Enak. Ayam bakar enak. Jene sambel ngeri lho uraan. Heeh. Nggak aku ngomong ekstra. Lek gak ekstra, cepok cilik kae. Dua nek rupukan tempe. Gak. Wis gak masuk ya. Terus cuma sego karo ayamnya wis beres ya. Terus itu harus mantep kok. Mantap banget ya. Heeh. Pasukannya kurang banyak ini. Yang lainnya nggak pada datang, guys. Harusnya ada yang datang ini. Berarti rarene ya. Berarti karo Mbok Diana, Oh, Mereka ini lembur acara sampai sore. MTC 2 sejoli. acara apa? Nyanyi. Embuh MTC. Ini acara apa lah? Kayak video lah biasa. Order. Job. Oh. Diana. Turunnya jam piro lho aku kurang takon lho. Coba. Heeh. Turunnya nek mbak turu dek melok turu. Ora bengi-bengi ngono. Ya bengi-bengi. Mulai tuh kayaknya kan setengah loro. Lah iya. Mbah urung turu. Astagfirullahaladzim. Nek dek mulai tangi. Enak. Udah diladelono sampai isuk ah. Ora turu. Heeh. Mbah iku ya. Nek kene Mbak Diana, Heeh. Mbah iki. Cocok kan mbak aku. Bojoku ngantuk. Dale kerja. Aku gak iso. Paman aku ya. Ngantuk Dina iki turu 2 jam, sesuk kudu turu 8 jam aku. Heeh. Gak iso aku sirahku wis repot. aku iso melek maksimal jam 1. Heeh. Jam 1 aku wis mesti kudu turu. Engko lek nglilir meneh wis angel turu nih. Oh. Makanya lek aku kadung turu ana sing berisik aku wis mesti emosi. Lah nek mbok diana nang tenan nesu sampe sira turu. Gak sama ya. Hah? Sambil jam ya. Oh iya. Lek lo tuh jam 1 dia ngoceh aku Pak mesti turu. Madep tembak turu. Oh, mbak mau anu turunnya bengi-bengi ya. Enggak bengi-bengi. Pokoknya mbak turu dek melok turu. Oh. Nek gak ngono kan gak turu. Heeh. Joko mbah. Mbak apa wis rasa sehat, Mbak? Wis gak iso mlaku. Nang kamar mandi. Nang Joko wis didorong. 80. Ning gawe tongkat. Soalnya sambal kecap barang ah. Heeh. Milih iki. Enak. Kok jos rabe sumpah iki sesuai selera aku tenan. Mantap kan? Heeh. Makan aku senangnya di take away, mangan, nak omah, Namanya. makan sekolah nak omah, guys. Berarti mau nggak? Iki ya nak. Enak apa kan? Kadangnya aku Gak nemu. kerja tuku ini apa Mbak? Gak nemu. Gak sesuai selera. Sambelnya ya por-sopor gawe. Tapi ki dirimu jujur nek depan kamera apa jujur? Jujur. Jujur. Enak, Asli. enak. Cocok Asli enak. tenan. Heeh. Kayak kak maka itu apa? Aku ya cocok sih. Heeh. Aku ya cocok. Maksudnya ini ya sesuai kalau selera aku, Mbak. Pilate Indonesia. Heeh. Endang banget ah, kroso, ngeresap. Rasa meresap. Aku kan lagi ada ini, sama ayam bakar. Jadi ngomongin ini, ayam geprek ayam bakar. Bos sepurane lek ayam bakar aku gak iso ngladeni soalnya aku wis mari blonjo. Minggu ngarep yo, lek ayam geprek karo ayam goreng aku ready. Ya wis. Berarti kan Ready, dhek ya. wis menyiapkan. Dadi lek pesen dadak gak iso. Mbok Diana kan sing
Rekomendasi apa? Dia pernah Rene ulang tahun DE, digawakne geprek, digawakne gorengan, terus rendang, terus terong sambal terong. Kabeh enak. Kebetulan sesuai tanggal abang meneh. Terus kita ngomong arek-arek to, lek Rene gak usah nggo panganan ngentekne blenderang wingi. Jek enak. Dek enak kabeh. Iki beda. Banyak sih. Iki pedes banget deh. Banget. Pedes wis biasane, ojo melok-melok kowe. Nah, njupuk iki. Tapi endi sendoke? Iki. Sendok kok di sitok. Ora apa-apa. Sidik banget aku. Oke. Hop, wes. Jarene wong-wong iki tuku nang endi toko berkah berane kan jarene enak-enak. Pas aku tuku yang dilalek yo pas ra enak lho. Lah pun. Lah enak. Tenan lho. Wis piye makan no. Tapi iki lek pesen Apa-apa kan review to, Mak. Review jujur lah. Aku gak apa-apa. Sing gak trimo sing kono sing delok. enggak 1 minggu sebelumnya lek iso pesen nih disiap nih. Apa nih? Iki. Ngene iki ya apa saya pengen apa gak terlalu dadak. Gak masuk. Boler dong. Enak kan? Lah aku enak sambal terasi nih. Sambal pete. Enak apa? Nah, aku enak kabeh tapi sing paling enak sing tengah iki. Tengah. Heeh. Tengah aku gak wani nilai pedes banget gak nih. Nendang. Rasanya kayak ditendang. Lawang. Aku loh. Sak susu sak garis tok lho, ngentekno sego siji. Gurung sak bundel lho. Ojo ngirit-ngirit daling. Hah? Ojo Kan kene ngirit-ngirit. krasa kok bumbune. Aku ora ngirit. Terus? Nanduk je. Nambah. Gaya hidupku ngene iki. Santai. Tuh. Ora ngirit. Kayak seminggu iki nek. Mas, Apa nek? ayo to, Mas. Ora. Dari motor bayang-bayang Mbok Diana. Oh iya. Tang yo. Ya, sik. Sik wang. Sapa? Oh. A B C or Mongko. You order? Yes. Đi here. Thì mở theo nó làm coi, hủ lòng anh nha. Nó còn thật sự. Oh, food panda. Food panda? Oh, ini salah satunya. Tuh, Filipin. Food panda dari Hong Kong. Hong Kong. Sing pojok kono. Polan ban angel golekane. Kene angel. Enggak sini. Terus? Pas sing goleki roh. Sing goleki roh. Dhewe sing baik hati. Sing ngeteno kan rada lolo. Gak gelem nelpon. Ini makanya didodok. Sampai mengges nek Mas. Pedes na? Hah, pedes na. Enggak, di sini. Nah, kan? Enak kalau. Sing diceli. Culene, dididili, ganyang. Oleh kok ya.
Saya sudah Kalau cek kenyang. lo. Udah kenyang. Wes. Kok cilik teli ya? Ngono ngajak mangane nang Buffet. buffet ya. Si Betty. Lah mangan ini ki wis ra kenyang buffet lho, Mas. Lali wes. Lah aku mending ini ki daripada buffet. Jadi mau 600 kan? Mbah, piro kan? Wong sitok kan 150. Ayo. Ditakoki regane. Lho aku ora bile yo. 600 swidak. Ya kan mantesno. Ya enggak Jadi karena enggak mau diundang. repot si Cece. Kayak diundang mantesno. Iya, aku kan ini udah repot. Dicenguk nih, mangan dhewe-dhewe. Wes. Kayak mangan kene ae. Ora repot. Nang ngene sih. Telepon MC mari. Karek ngobuah kok ngombe selesai. Sampai sore. Tapi lek keramaian ya bingung loh. Iya. Arep menikmati. Kayak pas kae kapan kae rumah meneh. Minggu ini ya ora wame pol. Mbak. Kayak sana ta bokong. Lah kayak iki sepi. Iya, siapa kok arah ini? Apa? Siapa sih sebelahku demen ngelan yang sini? Tonggoku sing tonggo sak taiku sih. Barene agak perei. Udah agak pei ya. Wis masak dek. Hmm. Wis nggawa ndok. Hmm. Ora libur. Aku mesti takon. Mbak Rani yang libur mesti aktif Rani. Isuk sik metu. Kok sore baru telepon. Kecuali isuk komunitas Mbak Diana ngomong. Kenyang. Kayak karo si Incas Kencas. Novita Liburnya arek iku. Graono. Hah? Karo Graono. Nang ngene Caikum nyebrang. Tapmun. Enak sekali. Enggak ya? Tidak dikongkon ibu sih iso. Cuma aku mesti ngantuk. Enggak. Kayak imbang. Loh. Kau jajal kuwi Mas iki ne. Enak. Tempe goreng kuwi. Enak. Kemul. Sampai kemul cocol iki enak. Cocok sambal kecap yo. Sambal kecapnya tinggi kue. Tempe. Enggak panen enak kok. Tempe mendoan. Cilacapan ngono mangane. Hah? Cilacapan mangane iki dicocol karo iki. Coba. Cilacap. Dewe wong Kediri apa Ponorogo. Ah, aku wis mbok campur Kediri lah. Lahirnya sampean di sini Kediri. Ponorogo. Bojoku Kediri. Terus ndi? Anu Puncu Pare, Kediri Pare. Lagi manggon nek. Nang Kediri. Kuwi ngono dicekel apa kayak tisu dilapis sik. Halo. Halo, Piye? terus mana dong? Amur senda. Wis ora usah nggo panganan. Ayo lah, beneran di Korean. Ya. OTW. OTW, anak dari lapangan lu sah, kau toh? Lah aku kan gede sandre. Lalu nih kono lo di Joko lah. Ya iya, aku tak ngedol nang Victory. Iya ayo, Oke. nih di kono. Oke, bye. Perjalanan. Oke, bye. Yuk, bye. Tak nang Victory, aku balik ngeneh. Ora nang ngene sik. Eh, Mangan sik. lah wis mangan nih. Alon-alon. Cek lho ora poso. Masa? Siapa? Mbok Diana. Ada barakol. Aku saya kira aku mangan ki rasa wah kayaknya apa ya? Yo Wek. napa ya Cak. Aku mau gawe rada tuwek. Faktor faktor Nangnya mangan ora akeh. Jajal sesuk sampean mulai. Mulai nang Indonesia. Indonesia. Ketemu bojone, ketemu anake. Ah, iya. Ah, yakin. Wes lap. Yakin. Nang ngene kan mangan. Anakku engko mangan opo? Iya. Bojoku piye? Masa dia mikir ngono? Lho enek lho sing mikir koyo ngono. Kadang-kadang lah. Untuk jenenge ibu kok.
Anaknya sampai ngaji, buke dikongkon hijaban iki pra yo sakti. Anake ora Mau nek bojoku ngomongi. Aku ya ora tak rungokne lek bojoku ngomong iki. Mari ngono anakku. dikompare mbok ibumu ngongkonen ngono bare. Ibu kalau ngono tak jane kowe ngomongi karo ibu ngono lho. Ora kok piye-piye. Apa dhek melok ngaji? Melok. Nang ndi? Ngaji opo? Heeh. Dhek hafal Mas Yasin. Wis katam ping pindho koyane. Melok ngaji nang ndi? Ngopo ngono lho aku lali jenenge. Dia enek gurune. Ilmu apa no? Pak ilmu apa sih? Ngaji opo? Heeh. Bener kan Torikot. kan positif to Mas nek ngono kuwi setiyane. Heeh, daripada Iya enggak. Pokoknya enggak ngaji aliran enggak. teroris. Enggak. Apa jenenge anak kok cedek omah ya kan? Bapakku kadang-kadang ya ngomong, kowe nek ngaji Pak, telepon aku. Apa sing mbok omongno nang ngajimu ganti critakno aku tak ngomong ngono ah. Oh iya ya. Torikot Al-Tijani nek ngomong. Apa kuwi? Bu bacaane apa? Sing diajarno Syekh Abdul Qadir Jailani. Oh iya ya. Sing diterapkan ngono kan. Aku critakno ngono kan. Dadi ben aku iki ngerti kowe ngaji apa ngono lho. Iya. Ini ngaji sesat. Ngajine mbok menggo apa ora kan Iya. dari dhek cerita kan ro. Sampeyan ya ora apa-apa. Lek sampeyan mengaji apa? Coba Ibu critakno ben Ibu ketularan apa ngono kan. Jadi dianggap ngono lho. Arek ngaji buku ternyata pengen ngrungokno aku ngajine apa. Sinaune apa. Iya kadang-kadang ya lak kon ngono. Kan cerita. Tak kene channel dhewe Mas, subscriber sik entuk 100 piro no. Yo ngaji-ngaji kuwi. Jadi saya kon buka aman dadi adminnya. Oke teman-teman, terima kasih banyak ya. Kita udah kenyang. Saatnya kita mau istirahat dulu. Sangat sudah menemani kita berbuka puasa. Sehat selalu dan see you the next video. Bye bye. Bye bye darling.